Nah, ben ilang. Mas, Ya, Bang. malah roto. Enggak. Endok. Sumanding si Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Bawanipun menapa mangsa borong mruk niken. Lah kene tibane langgam nang ngenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda nggih, ditampi nggih. Mbak nuwun Mbak Yuda. Padahal masa gak. Kono sing arep loro. Ya iya, ora nek mondole kok enak. Ora nek mondole Dijenengi dhewe. diagem to blangkone diagem. Boyo dienggo. Nah, ben kita nek kaya wong. Ayo. Monggo. Bawane Bang Rinoso nggih. Nggih, siap monggo. Angkur Rinoso. Boleh. Monggo. Angkur Rinoso. Tenang, ya. Monggo. Rinoso. Saya kan rasa Ngendikan. ya. Bareng aku krungu bawa mundas kok panas. Apa? Oh, anu. Trenyo. Trenyo. Kegawa dudut rasa gitu Mas. Nggih. Lah iya. Suwantene Mbak Niken ya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Iki blangan kowe nek preskere. Jangkrik, aku nyere kaya nang kono. Mambu fresker lho. Lah nyapet to. Aku jare kene dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak dilakoni goblok. Jare sirahmu masuk angin. Masa masak ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Nah, timbal Bu Silvi kalau. Lho, tiba. Kira kan wong napa? Dijirut. Arek kan wong napa kok dideki kabele. Apa? Nuwun Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Suwargo. Iya. Sebenarnya sih bisa bita. Ayo lanjut. Mas Dayu, neraka. Men karepmu. Saya panas. Ora apa-apa. Dipet Copot ya. Ya macam kesake aku. Cepat. Cepat. Dilapi lho. Coba dilapi. Lapi dicepat. Nah. Lho kok dicopot blangkone? Lah, copot apane? Sak ndase. Terus diganti das apa? Daster. Ya coba sih. Monggo. Nah, ben ilang. Mas, Ya, Bang. malah roto. Enggak. Endok. Sumanding si Ngapa to kok ganggu
gue. Sesuk aja melok cah kuwi. Apa? Nakal. Jare kok nulungi ben dilapi kowe malah ditambahi. Ojo ganggu ya kan lanjut. Kamu sapa panas? Nembang karo merem dengan alih kancane ra ro. Ngantuk aku ya. Yen bos rina kok senulup. Oh iya, gitu kalian. Bener, saya cocok ngalurus Pak. Itu solusi sing apik. Solusi wi. Solusi apa kok senulup? Mas, sampeyan ora iso renang to? Ora iso. Nek pengen renang ben ora telep. Nggih, sampeyan nyemplung sik, ya to? Oh, ben adus sik, engko 2 jam engko ngambang dhewe. Karo bedos wis. 2 jam. Mereka sing numpak tim SAR. Nek kondang. Arah-arah lho nek mau digoleki nek ada. Jaga digolek tim SAR. Yo, langgaman tadi, monggo nduk. Aku ngenteni tanganmu kaya Oh
mosok ngono babi ini celeng kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Bedane sama matane pikep lho. Mereka kok pikir. Iki yang kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Dudu harimau. Cilik. Harimau. Kok ora mau blas? Masih cilik kuwi macan. Ini cetak ini. Makan cilik ra medeni blas. Woi, Loh, sampean seharusnya bisa mengembangkan. Sing luwih cilik nak gak. yo ora enak wong kuwi kok ya. Terima kasih matur nuwun ya diaturke. Mengane, yo, do ayo iki ana ngawas sing tak apa. Slendro yo, serangane sing yo. Oh, yo serangane yo. Nggih. Apa ta? Nyabol kok. Isi aku mocone ora kok telek lho. Enak pasane telek itu. Lah salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo nada. Yuda joget dikendangi karo nada. Bareng apa gak ngene? Kodhe mangkat turu. Oh, jenenge plak nyek. Alah yo wis genah yo wis tanjak barang kok. Oh, pengen joget. Kudune nandai nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget oleh tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndel. Cok kudune ngono joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi dodok nyah dodok ngono. Ndi ben kita cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Yo pengen. Ayo, yo nanti dah. Dah. Yo. Sik tak kok sabar.
Apik ya. Apik, apik. Kayak dulu-dulu. Mas, Apa? sing luwih alon. Maksudnya iromone. Iromane iki lho. Ngapa? Sing kaya biasane lho. Modele kuwi kaya ngendangi wong mengi. Kaya alun-alun. Dirasa delok. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mudini. Ayo. Oke, Monggo. oke. Ayo buka telur, ayo. Podang kuning. Podang kuning. Monggo, ayo. Monggo. Gitu. Esok apa tengok mati Goyonan golek ising rasanya Putra Ayu Sakit